علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما تعالي الله So السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وكفى الذي أنعم علينا وهدى والصلاة والسلام على نبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد al mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du hadirat al muhtaramin para alim bapak-bapak kiai ibu-ibu nyai para sesepuh sedaya tamu undangan Bapak Kepala Desa, tokoh-tokoh masyarakat, hingga kita hormati Bapak Bapak dari TNI dan Polri, sahabat-sahabat Banser, hingga kita tersenangi, kita bangga akan Sohibil Hajah, Bapak Hadi Suprayetno soho keluarga enggang berbahagia para bapak para ibu para saudara sedaya jamaah enggang sangat kula hormati rahimakumullah acara daluniki syukuran keluarga besar Bapak Hadi Suprayetno mugi-mugi kanti syukuran nikmat nikmatipun Allah dipun tambah sehingga keluarga nipun langkung barokah amin Allahumma bentuk keluarga barokah bentuk keluarga bahagia niku hukume wajib ono rumah tangga ono keluarga kok nganti congkra kok nganti ribut gegeran bubra niku dosa merga keluarga niku nek mboten bahagia sing susah mboten namung anggota keluargane niku mawon wong tuane yo melok susah moro tuane yo melok susah dulur-dulurane ya melok, susah bateh-batehane ya melok, susah kanca-kancane ya melok, susah tangga-tanggane ya katut. Sus. Berarti keluargane ora bahagia, kuwi nyusahno wong pirang-pirang. Mulane dosa. Dadi wong kolong ngrungokno ya. Sampeyan iki sakjane Orang rabi rapopo, <tuh> dene masalah pengen kena timpet. Kapan pengen timpet? Kapan pengen timpet? Gue suwe-suwe lali. Lanek sampean wes kadung rabi wajib bentuk keluarga bahagia eh mbah rati reken malah di sing nyugai ngombe Allahumma salli ala Muhammad pun kula waktu ini mbah suwe dan meriki alah ramelok nyangoni rasah rewel karek ngurungok kok Lah bentuk keluarga bahagia niku mboten gampang. Nek rabi niku gampang. Ora oh rabi ki sing penting eneng nganten lanang, nganten wedok, eneng waline, eneng saksine wong lanang loro, ijab kobol, mbayar mas kawin. Beres. Katik mas kawin ora kudu larang. Ora kudu tiru artis-artis kae. kayak nane aku ngaji ngantenan nonggone via valen koncoku kok mulane aku sing diundang hawi mas kawine yo masya allah itu kok nomar neng yo ya. kolongi guru kan raku dularang wong kanjeng nabi nek dawo mas kawin ki walau khotaman min hadidin senajan ali-ali teko wesi cincin dari besi niku sah damel mas kawin saya terima nikahnya sama lakana binti sama lakatur dengan mas kawin sekrup nah, ali-ali wesi apa enggak ya sekrup Wisah mulai nenek perkoro rabi gampang tapi bentuk keluarga yang bahagia nikuh angel sangking angele bentuk keluarga bahagia ngantek Kanjeng Nabi dawuh annikah kal jihad nikah kuwi ganjarane padha karo perang merangi apa merangi hawa nafsu menungsa niki nafsu jahat sing kudu diperangi sing rumah tangga berantakan sing marahi keluargane ora bahagia nafsu apa ngeten menungsa niki duwe nafsu seneng dandan-dandan jaba ra seneng dandan dan njero -dan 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 seneng ngapiki jaba ra seneng ngapiki njero apik karo wong jaba ra apik karo wong njero niku sing kula maksud menungso termasuk wong kolong, wih seneng dandan dandan jaba dan jobo, rapatek seneng dan-dan-dan-dan jeruk ibu-ibu ini ini apai petok wong laknang jobo dan-dan ini api-api yang ini, ini glowing-glowing, mening-mening bening-bening, kinclong-kinclong, ayu-ayu kabeh soalnya apai petok Anwar Zahid Iki mengenek maca cukup setengah jam. Wedak rangkep telu. Pakai lipstik. Pakai eyeshadow blush on foundation. Pipi kiwa tengen pasangi lampu. Alis diaspal. Eneng sing nguntune dipageri bereng kok. Kuwi mbah rai mbah perumahan. Mergo ape petuk wong jaba. Wangi-wangi ambune. Tapi nek ape petuk bojone dhewe, penguk-penguk ya ditukno. Lebus-lebus ya ditukno. Apik karo wong jaba, ra pateh apik karo wong njero. Kadang diutangi dhuwit karo wong jaba ya nyah-nyoh, dulure dhewe utange lho ra dikeki. Enten apa mboten? Enten ki wonge teko nganggo kudung rupane abang. Lho, wonge ngguyu. Eh, wong lanang ya ngono kok. Nek omong karo wong wedok liyae alus bahasane. Raine ya ajar, kaya wong apikan, tapi nek omong-omong karo bojone dhewe iso nyentak-nyentak. Tilpun iki telepon. Lah sing nelpon bojone dhewe ya sediluk dipateni. Nang apa wetel pantel pun kaken pulsa apa piye? Tek pateni. Tapi nek sing nelpon iki wong wedok liya, masyaallah. Saeneng sampe mlakune mobat mabet nabrak cagak ora kraosa. Wong iki dandan, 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 seneng dandanan-dandan dandan, njaba, ra patek seneng dandanan-dandan jero. Ngantek wong kolonge nek mbangun omah rata-rata sing diapiki ya terase. emperan nih lo diapi ombok jero kamar solatan nih elek yang wes sing penting terase empere api padahal teras emperi mu jaga wong liwat to wong ya, liwat tok dipenting-penting no, potong ngono yo rasa bangun omah bangun nempel Ayo dandanin jopon jeru, bu. Eh, hey. bojo kuwi sing dirasakno eh ya njaba jero ya haa njaba jero njaba jero sing dirasakno tapi sing paling keneh dirasakno dudu njaban apane njeronan kok mulane ening wong lanang ganteng gagah gedhe dhuwur sauge le bojone sing wedok iwelek cilik ndik metekel kuning jembawuris merongos pisan dilokno kanca-kancane, Mas, Mas. Sampende ngono-ngono kok telaten. Cara aku tak ijotno pedet. Jawabane piye? Le, aja ngono. Cene sing mbok delok jabane kok weruh jero mm, mm, mm. ne bojoku. Heeh. Jero ne bojoku nek didu karo bojomu susuk kok. Mergo ndekne wis roh jeroane. Allahumma sholli ala Muhammad. Amulane nah, kan pilek Nabi lek pesen biye. Khairukum, khairukum li ahli. Wa ana khairukum li ahli. Saapi api es li ramu kape. Wiseng paling isong api inang keluargane dewe. Soalnya ake ambek wong jopo, ambek wong lioki api, tapi ambek keluargane dewe ora api. Makanya kan pilek wanti-wanti ngoten saapik esli sliramu kabeh kuwi sing paling apik karo keluargane dewe. Lho kancing Nabi ora mung ngomong tok. Wa ana khairukum hey, li ahli. Aku sing paling apik karo keluargaku. Moten Bapak Ibu, Kanjeng Nabi nek ngendikan, Kanjeng Nabi nek dawuh, Kanjeng Nabi nek mrentah, niku Kanjeng Nabi nglakoni dhisik. Ana awalu fa'ilin ala ma amartukum bih aku adalah orang pertama yang mengerjakan apapun yang aku perintahkan kepada kalian kanjeng nabi merintah sodako kanjeng nabi ngelakoni dise renek wong loman bandingi lomane kanjeng nabi kanjeng nabi ini kumboten nate nyimpen duit nginep no duit ing dalam sedino suwengi mboten nate enggak akan pernah tidur sebelum seluruh duitnya disedekahkan ayo sapa sing iso Mas Hadi sing sugih wong sak kolong ra iso wong nyantoni cah yateme tipis padahal umpama kandel ya nyamen kok no. tambahi Mas Halo Halo Kuih sing gelem nyantuni timbang sampean ngono Kanjeng Nabi merintah wong tahajuta, nek bengi tahajuta supaya dicintai Allah, supaya derajatmu mulia. Kanjeng Nabi mboten nate ninggal tahajud, malah salat tahajud kanggone Kanjeng Nabi wajib ain hukume. Ngoten. Nek kula sampean nak mboten, ajak-ajak kerukunan tapi awal-awal edw karo dulu ora rukun enten badan enten ya nah, kudung kuning ambek kudung ireng wih sak dulure ome petera takoan perkara bagiannya warisannya rapodo alah ngaku aku sapal kelakawannya wong kolong kok Eneng wongipun pinter narik urunan tapi dhewe-dhewe ora melu urun. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Lah Ngeten Bapak Ibu. Supaya keluarga kula sampeyan iso bahagia dadi barokah. Niku enten resep Soalnya ini bu Keluarga kok isok bahagia Isok barokah Niku ganjarane nih kau Sampai kancing Nabi lek like ngendikan Tuba liman asbaha hajan wabata ghozian Bejo kemayangan Neono wong angger isu oleh ganjaran haji angger bengi oleh ganjaran perang ono wong nang bendino isu-isu oleh ganjaran haji bengi-bengi oleh ganjaran perang bendino rana umum sopo i. keluarga bahagia rojulun du'ayalin uang sing duwe keluarga bahagia lah tandane Wonten 3. Qaniun masturun yadkhulu ilaihim dahika wa yakhruju minhum dahika. Kae kok mantuk -mantuk ngerti artine. Hah? Ora ngerti kok ngungweni ngene bingungno aku kowe. keluarga bahagia kuwi nomor 1. Qaniun. Neriman. Nerima. Ora gerang sang ora serak orang gerak gas jere wong kolong ora celut tak uripe gampang marem niki keluarga bahagia mertua marem karo mantune mantu marem karo mertuane anak maram karo wong tuane, wong tuwa maram karo anake. Wong lanang maram karo sing wedok, wong wedok maram karo sing lanang, sak bojone. Halo. Niku keluarga bahagia, saale sepurane. Eneng lho. Wong lanang omah-omah wis suwe kok anake wis 5. Ngono urung iso maram karo sing wedok. Badal sing wedok ya apik ya ayu. Sampek kancane. Mas, bojo ayune ngono ndane penake, Mas. Ngpenak opo wong aku oleh kuwi keblondrok. sangking ngane wis kadung piye neh. Ya salahku dhewe aku nglamari kebengen. Ora patek ketok tibae kupinge ilang siji. Ya enek wong wedoke Rabi wis 10 tahun, anake wis 5. Ngono ku sik urung marem karo sing lanang. Mbok kurang jebobok, mbok kurang atos. Mbok kurang ireng. Mbok kurang gedhe. Lha kuwi sing nggarai keluarga mboten bahagia, Bu. Heh. Marem karo bojoi penting. eneng wong lanang bojone jane ora patek ayu tapi ditelateni terus sing lanang marem ngono oleh rong taun ngono sing wedok ya sedep kok pantes sikil-sikilane bareng malih api, pundak-pundakane mundak apik ngono mergo telateni, sing lanang marem eneng wong wedoki prawane ayu bareng dadi bojone wong lanang sing lanang ra patek telaten ora marem oleh setahun rusak kabeh mlakune megagah-megagah <tik> He marem wit tegese nrimo lan rima kuwi syukur Allahumma sholli ala Muhammad Apa wae nek disyukuri bakal ditambahi karo Gusti Allah kula yakin njenengan pun doha apal kok dalile la ya Allah mungkin niki ayu-ayu kok do'on yo nyaot to sayang la ing syakartum la azidanakum wis to apa wae nek sampeyan syukuri mesti bakal ditambahi karo Gusti Allah bojo kok disyukuri ditambahi ditambahi yo mbuh carane nambahi ki mbuh mati dhisik mbuh piye ngono ditambahi kasiate ditambahi bahagiane ditambahi barokah-e halo Bu Bu Nah Kula yakin Dulur-dulur kula sing rawuh dan merikin niki Sedoyo Kepingin uripe Tambah nikmat Tambah nikmat Tambah barokah Tambah barokah Gini apa Gampang carane Seng pinter syukur Janji pinter syukur Mesti tambah nikmat mesti tambah barokah cuma niki wonten rahasia sing kadang-kadang jenengan boten ngertos jenengan syukur ping pira wae nang Gusti Allah, syukur model piye wae nang Gusti Allah ora bakal keterima nek jenengan ora gelem syukur nang padha menungsane diantara Di maknane syukur kuwi matur suwun, Bapak Ibu. Jenengan matur suwun ping pira wae nang Gusti Allah. Jenengan matur suwun model piye wae nang Gusti Allah. Ora bakal keterima yen jenengan boten matur suwun dateng sesami gesang man lam yasykurin nas lam yasykurillah. Sapa wonge ora gelem syukur nang padha menungsane, ora gelem matur suwun nang padha-padha menungsane, mongko wong mau ora dianggep syukur marang Gusti Allah. gese syukur nang Gusti Allah ora diterima syukure nang Gusti Allah ditolak ngeten para rawo Gusti Allah niku sering maringi nikmat nang kula sampean dilewatno wong liya Mulane kula saman ya kudu matur suwun nanggone Gusti Allah, ya kudu matur suwun nanggone wong liya sing dadi dalane kenikmatan. Allahumma sholli Muhammad. Nah, niki enten tiyang kalih sing karo Gusti Allah sering didadekno lantaran kenikmatan kangge kula sampean. Siji wong tua loro guru. Wong tua ambek guru niki sering didadekno dalane kenikmatan kangge kula sampean. Ayo diangen-angen. Kula sampean iki asale ora eneng, terus saiki eneng. Iku dalane lewat wong tua, Nggih napa nggih? Napa kolong mriki enten wong sing mlethik teko watu? Apa langsung gedabuk ceblok ka langit? apa langsung berjudul serongai serongai no barongan halo sedaya lewat wong tua gini apa kulon saman ki asale bodoh malah dati pinter asale orang roh malah dati roh asale orang ngerti malah dati ngerti mergo ilmu kui dalane lewat guru gini apa ya Allah wong kene ki abote dijak ngomong Eh hey, wong panjane ambek ngemiki kok lho kuwi. Ya ora nglirik ya ketok wong aku no dhuwur Rasa pamer aku wis duwe dhewe ngono kuwi. Iki nek diangen cara akal nggak cocok Bu. Ayo wong tua dipikir. Kula sampean iki asline teko Gusti. Jeng banter, kula sampean iki asline teko Gusti. didelek nondo nya dalane lewat wong tuwa. Lah saiki kula sampean wis nondo nek pengen sambung nang Gusti Allah kudu lewat dalane sinten dalane wau? Wong tuwa. Mulane wong tuwa iki dalan, dalan nuju rahmat lan ridane Gusti Allah. Jenenge dalan, kuwi kudu diliwati nek pengen tuk nggon lek pengin tekan tujuan kudu gelem lewat dalane mbuh dalan kuwi apik kaya dalan Kanor mbuh dalan kuwi joglang-joglang kaya dalan kolong nek pengen tok nggon kudu dilewati gak gelem lewat dalane rang ngarah tekan nggon Kula zaman lek pengen tekan gon rahmati Allah, ridane Allah, uripe nikmat, mulya, bahagia, barokah kudu lewat dalane. Cinten dalane? Wong tua boh wong tua ki apik, mbah wong tua ki rapate apik. Mbah wong tuwa kuwi nyenengno, mbah wong tuwa mangkel mangkelno, rasa dipikir wong kuwi dalan. Hoi. Hoi. Soale akhir-akhir niki akeh anak niku karo kanca-kancane apik, tapi karo wong tuane dhewe ra pate apik. Hoi. Hoi. Diterusno ta ora iki. Wong tuwa kuwi kunci kenikmatan. Merga Allah bakal ridha nang menungso kuwi ngenteni wong tuane menungso mau ridha apa ora ridha Allah fi ridol al waliden yen Allah ngeridani nanggone menungso ngenteni ridhane wong tuane menungso mau mula kuncine kula sampean nek pengen diridani Allah uripe nikmat mulya bahagia barokah kudu ngelegak no wong tua kudu ngeridak no wong tua Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad nah ini manfaate nyeneng no wong tua manfaate birrul waliden apik karo wong tua satu uripe sa anak turune mesti penak halo sama rasa no lek uripe sampean kok kroso kurang penak ayo perbaiki hubungan dengan orang tua mungkin sampean kurang apik karo wong tua mungkin sampean kurang nyeneng no wong tua mungkin sampean kurang isom bahagia no wong tua nomor loro anak turune bakal api-api janji kula sama iso mulya no wong tua iso nyeneng no wong tua ngeten bapak ibu kape pengen anaknya api gina pengge kape pengen anaknya soli soli ha gina pengge gae soalnya wong tuane wes kadung rapate api anak nakal dati api niku sing saged nyetel namung Gusti Allah. Wong tuwa mboten saged nyetel. Guru nggih mboten saged nyetel. Guru niku mboten saged ngerubah anak nakal dadi apik. Kiai nggih mboten saged ngerubah anak nakal dadi apik. Mulane aja kaget ana bocah asale nakal dipondhokno nanggone kiai tahun taunan bareng muleh tetep nakal. Ya mau tulisannya muda api, awak muda merecet, menotok. Merga pancen kiai raisong rubah anak nakal dadi api. Kok kiai kanjeng nabi nih nate nuturi keluargane dewi buatan hasil kanjeng nabi nate nuturi pamane piyambak sing namine Abu Thalib dikengken iman mboten hasil Kanjeng Nabi sedih akhirnya dihibur karo Gusti Allah inna la tahdi man ahbabta Walakin Allah yahdi man yasha Muhammad awakmu ora bakal iso ngerubah wong elek dadi apik kecuali aku sing maringi pitutuh kecuali aku sing maringi hidayah Halo Dadi asline menungso ki ra apa Ayo melu nyaut sing melu nyaut tak dongakno rejekine lancar hmm, semangat nek rezeki Sing ngeramelu nyaut tak dongakno nek ngising sikile ketekuk. Ora ketekuk yo angel kok. Wis sembujung kaya gepeng-gepeng mentune. Manungsa ki asline ra isa apa? Sedaya kuasane Gusti. Manungsa ki asline ra duwe apa? Sedaya kagungane Gusti. La wala quwwata illa Nubu, wong nubu, wangkolongnya aslinya raisa apa-apa, ranti apa-apa. Kuloh sering gambar, no, wangkolongnya kaya kabel nih loh, kelewar-kelewar raisa apa-apa, ranti kekuatan apa-apa. Loh kabel kok bisa dapet no lampunya murup mekan, kabel kok bisa dapet no salon iki muni, mergoh nyambung no setrum, mergoh nyambung no apa? Bantri, mergoh nyambung no apa? E wong kolongi kaya TV glimbang-glimbung gletak ra iso apa-apa. TV kok iso duwe kekuatan metu gambare, metu suarane mergo nyambung napa? Na strom. Lah wong kolongi asline ran duwe apa-apa, ra iso apa-apa. Mula nek pengen duwe apa-apa, pengen iso apa-apa, wong kolong kudu gelem nyambung napa? Heeh, strom. Ya engko tok omah nang nyambung strom dhewe-dhewe. nyambung no maha strum sapa gusti Allah eh hey, kula sering matur ngeten takaei bukti ya nek wong kolong ya asline ra apa-apa menungso iki asline ra iso apa-apa bu umpama menungso kuwi iso Wong sing uripe paling sehat, umure paling dawa niku dokter, merga dokter iku sing paling ngerti penyakit, roh tambane, roh obate. Ndahne ya dokter-dokter kok sehat-sehat, umure dawa-dawa. Nyatane mboten sing dadi dokter sak pinter-pintere dokter, umure ya padha karo wong sing ora dadi dokter, malah ada dokter spesialis jantung mati nom merga kena serangan jantung. enek dokter spesialis kulit di gudi kuyana ngobati pasien ambek gitar ya kukur kukur eneng dokter spesialis mata ya loro belek rawaras waras wih bukti lek menung halo umpama menung sok iso uang sing kelambine paling api wih penjahit yang penjahit itu pinter nggak nuk uang model model dah nih gawe kelambine diwe lak tambah api nyata nih penjahe rata-rata klambi ne elek-elek. Delok tanggamu wedok sing dadi penjahe tok. Nanggo dastere apa-apa. Ambek kalungan meteran klumbra klumbrok. Mergo sing apik-apik didol. Le, umpama menungso kuwi omah sing paling apik omahe nah, tukang. tukang tukange pinter gaweke omah wong. Jaluk tipe piron, jaluk model piye? Apik. ndahne nggih omahe dheweak tambah apik mesine ngono nyatane mboten delok tukang-tukangi malah rata-rata omahe rada dadi-dadi lho bojone tukang iki tepuk tangan mangkane omahe ora dadi-dadi napaane tukang kok no. penting garap omahe wong garap omahe dhewe ora oleh dhuwit le menungso kuwi isa anak sing paling pinter kuwi anake guru Guru iso minterno anake tanggane kok ndahne anake dhewe ya tambah pinter-pinter. Nyatane mboten, kadang ngene anake guru ki goblok sekolah. Peringkate sejumlah muride. Eh <tuh> Mbah ra direken aku ngomong Bu. Merga kula sampean kira isa Mulane nek enek-enek opo-opo aja digarap dhewe. Sampe nek duwe anak nakal, aja dituthuki. Anak nakal ora kurang tutukan. Nggih anak nakal kurang tutukan ta anak nakal kok dituthuki? Bu. Bojo ndablek aja dicelatu. Bojo ndablek ora mergo kurang celatunan. Umponan sama dhewe bocah ndue ableg nek rante duwe klimbrak klimbruk nomah tapi nek dhewe duwe rat tau nomah senengane ndemek nang warunge rondo anger eneng ledek eneng tayup mesti mbeso kalungan sampur enten mboten sing ngoten niku lek sing wedok ngacung aku pengen roh ngono kuwi aja celatu bu Eh, anak nakal, bojo ndableg, kuwi mergo urung entuk hidayah-e Gusti Allah. Cara HP nu urung lesi nyal, Bu. Eneng HP apik, pulsane uwake, tapi ra entuk sinyal. Saged didamel nelpon mboten? Ora isa kok, terus diobat abitna. HP-ne lho diobat abitna, saged metu sinyale mboten? Boten, lah anakmu seng nakal, bujumu seng daplek, wi urong entuk sinyal hidayah egois nih Allah. Mula nek anakmu nakal, lo jodoh nolawang. Bujun daplek buk celatu tambah dadi. Cara ne piye? Golek no sinyal. Nek bengi no bu penak gerayangi sinyal. kok guyu sing mbok pikiri sinyal apa sama sama nek bengi lo nang salat terus njaluk sinyal nang Gusti Allah ya Allah Gusti Pak Ane Hendri ini kile Gusti kula mboten sanggup dandani Gusti nggih kula nyuwun sinyal nggih Gusti nggih supaya ingon-ingon kula niki dados sae ngono Bu Bo. Yeah. Terus ngene, ngene. Kula tukan muli sayang ama aku. I love you. Ngene. Merga kula sampean iki ra isa, mulane nek-nek-enek apa-apa aja digarap dhewe, ngajak sing isa. Sapa sing isa? Ko Pak kaya iso sing iso Gusti piye carane ngajak Gusti Allah maca bismillah ke maca bismillah ya padha karo njaluk bantuan Gusti njaluk tulung Gusti njaluk digarapno Gusti beres sing Gusti Allah mulane kulo sampean ape opo oh ae aja lali maca bismillah Allahumma sholli ala Muhammad Pak Wong jenengan ape dahar maca bismillah, lho nuturi anak kok ora maca bismillah. Mulane anak ora manut, eling-elingen. Saiki nek ape nuturi anak Bismillahirrahmanirrahim. Nak. Nek eh ibu tak ngomong, le rungokno. Ibu krungu sampean kok ngene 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 aja ngono buee ra tau ngulangi kok lek pak am krungu tambah diseneni karo pak aja ngono manut mengko anakmu ora kok sampean mbok abrak ae apa maneh nuturi anak nang nang arepe wong akeh buan terbengok-bengok sampe sak RT krungu kabeh rumangsane kapiken ngene iki dianggep wong tuwek ra tau nuturi delondong ini, iki ora kurang-kurang nek kunu turi saking bocah wis ora karo-karowan. Ngene kita gojeng ben krungu menisan nek aku ngene iki ora kurang anak nek kunu turi ora kurang. Anggitmu kebeneren ngono. Hoi. Anakmu ora ngarah nurut. Soale apa? Heh. orang ora jaga perasaane anak. Sama nuturi anak kuwi sing bener Bu, dilungguhno sepi-sepian. Aja nang no ngarepe sapa-sapa, no ngarepe dulure aja. Sampeyan nek nuturi anak pengen mandi, tiru dokter. Delok. Dokter kuwi nek ape nyuntik wong mesti katoke diplorot. Katoke wonge ora katoke doktere kok. Engko nek katoke doktere dhewe sing diplorot. Dokter ki nek ape nyuntik wong, mesti wonge sing ape disuntiki katoke diplorot. Tapi nek mlorot katok ora kok sak dalan-dalan. -dalan. Ya wonge dilebono kamar, terus kamare ditutup selambune apa ditutup lawange, lagek diplorot, terus lagek disuntik. Ten mriki dokter mloro kato wong sak dalan-dalan. Dokter roboh ngono. Hoi. Terus wong sing bar di sontik diplorot katok iki, ora leh metu nek urung katok aneh. Engko <laughs> nang sik plorotan terus metu wong e. Le, sampeyan nek arep nuturi anak, ya ngono. Lebokno kamar, aja roh sapa-sapa. lungguhno nang terus dituturi aja nang no ngarepe dulure lek sampean tuturi nang no ngarepe dulure kuwi padha karo sampean banding, banding no anak iki hati ati lho akeh wong kolong sing model ngene iki kuwe iki lecung-cung nakalem kok iso kaya ngono adhem um, isek cilik pintere ora karoan kuwi gerang kok tambah kaya ngono nakalem enten mboten sing ngoten niku Lah kui sampean padha karo njaga perasaane anak, sampean padha karo banding no anak. Anake sampean tambah ngamuk. Ngerti to ora to iki? Hoi. Hoi. Wong dibanding-bandingno mesti rasane seneng. Iku jenenge sampean nak no anak karo adik itu. orang di banding-banding itu yang menyerah senang, Bu. Jajal, misalnya sama dengan Bu Jo, sama di banding-banding itu sampai dulur sampaian. Bu Jo sama yang ngomong ini, Dek, aku kayak menggabar kau kali tidur, Dek. Petok dulur, Siti. Aku di hampir, aku yang mau hati-paksa. Neng, aku tidak ingin makan. Masya Allah, Siti kemasaannya ngomong ngomong ng enak. Ngomongnya sayu, ngomongnya halus, dengan kemasaannya enak. ora kaya kue. rupa nemelek ragodak masak. mangkel napa mboten sampean eh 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 yang ngamuk kok nah, kenapa apa dek mulai bareng rabong kono kono pisan eh. kue Encen aku wis ngerti kok nek kowe ket gebiani, seneng karo Siti. Aku wis ngerti, ket sih sing mbok senengi iki Siti ora aku. Ya rasa mangan kene, okay, nek nah, dino njaluk mangan Siti kana. Hoi. Hoi. Apa to wae to bu wong lanang ndek banding-bandingno misale. Pak. Ngopo? Nasibe wong iki ora padha ya Pak ya. Heeh. <ti -tua> <tua> pak, dirabi wong suge. Kancaku yang ngono Pak, dirabi wong suge nang ganteng Aku kok tibak oleh kuwe to Pak. Wis rega bleg dhuwit rupane mangka. aku ngene orang ora ngersula Pak wong ngene iki wis takdir tapi ya dongakno Pak muga-muga aku tabah menghadapi sampean Lah <tuk> iya Pak aku kadang-kadang nek -kadang, angen-angen ya kudu guyu dhewe to Pak Sampai nambah kangane sama ini lekok rapor belas. kangane sampean ini bener wes tuwe, tapi saya ketok ganteng neng resi, uno ante oh popon duwe, lah sampean kok iso mangkak. angin angin, ngamuk tuh bang lanang, Muni apa wae, muni apa ya terus nang tak suwek lambe nem pisan Aku ngerti lek kange ganteng aku ngerti, mulane bojone kange yo ayu, ora koyo dhabur anem. Aku leh kuwe padha eleke wis setel rasa cerewet. Lho, kowe dibacok ndase sampean karo iki. <laughs> ya aja ngono to, Bro, Bro kok. Uh. <coughs> Embo. uang dibanding-bandingno kuwi ora seneng. ojo lali apik ngelingno bojo ya maca bis. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono lho Bu. Hei. Sing bojone ndablek-ndablek. Nda pak ndek Pak kene Pak. Ayo lungguh Pak. Aku pengen ngomong. Bojone plek lungguh ya. Bismillahirrahmanirrahim. nafsunya bojomu kalah karo hidayah e gusti eno leneh bojomu nduwab leke pol-polan yo oke okay, wongetek owe langsung fatihai ampe merem-merem aku tubillahi minasyikwa ini pak aku tak omong bismillahirrahman alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim walau melek uangnya raneng uangnya wih noemper jegera ngambil rokokan jedal cedol pak apa ini aku apa yang mau mah aku ngerti apa yang suwo suwa mulanya ya wih kelumpuk no bismillah hai apa nuturi bojo laran ila hadrotin nabil mustafa rasulillah muhammadin sallallahu alaihi wasallam tambah mah bojomu seurep apa yang mau tahlili lo kulhuwa lah terus nomor loro ciri keluarga bahagia wi mas turun aib aib keluarga ditutupi karo gusti tidak ada orang yang nggak punya kejelekan saapi api, -api ewang mesti ono ele e gina bangge tiada gading yang tak retak tiada mawar yang tak berduri tiada api yang tak berasap Tiada bantal yang tak beriler. <tuk> tiada hidung yang tak berupil dan tiada bokong yang tak berentut. <tuk> Sopo sing ora duwe elek? Kabeh wong yo duwe elek. apik kuwi mergo eleke ditutupi karo Gusti. Allah, kaya jenengan nganggep kula iki apik asline. Jenengan nganggep kula niki apik. Roh asline ya ora mentolo. Nih. Jenengan nilai kula niki apik mergo apa? Mergo elek-elek kula ditutupi karo Gusti Allah. umpomo elekku orang ditutupi karo gusti Allah orang arah gelem ngerungok ngomonganku no sampe Allah Anwar Jahe tapal orang elek diketok no ambik Allah mulani wong sing api wong sing nguripi bahagia niku diantarane orang kok orang duwe elek yun duwe elek tapi elek ditutupi karo gusti lah elek keluar goisok tertutup kudu melalui anggota keluargane dhewe. Maratua nutupi eleke mantu, mantu nutupi eleke maratua. Anak nutupi eleke wong tuwa, wong tuwa nutupi eleke anak. Suami nutupi eleke istri, istri nutupi eleke suami. Besan nutupi eleke besane. Nun sewu, kadang-kadang neng besane mentolo etrek-etrek besane dhewe. Mentolong ngrasani besane dhewe. Enten apa mboten? Nondhi. kolong wong yang teko ngacung deh Yo, cerita ambek tanggane iso luwe kok. Embah mbah yu dipisan sitok ya ora tepak. Eneng apa Eneng apa? Lah piye aku rono nggo gedang raja muleh dirimo digawani telo. <tuh> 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 ya Allah, eh iki penting. Suami nutupi eleke istri, istri nutupi elek -e suami wong lanang nutupi elek -e. wong wedok wong wedok nutupi elek -e. wong lanang hoi bapak-bapak mas-mas aku pesen sama nek ditakoni wong menyangkut bojo sampeyan ojo pisan-pisan jawab elek ojo pisan-pisan omong no elek e omong no api -e. mas bojomu kabarnya piye mas Alhamdulillah bojoku balik-balik cocok karo ipenku jan ngepres modele ngepres ngono modele ngono lho aja kok piye dik kabare bojomu heeh hmm, hmm, mbreset pak le mbreset mbreset iki rasah diomongno wong mbreset iki saya kena ditepakno kok ngono lho sampean yo ngono bu nek ditakoni wong nduk lah bojomu kabare piye alhamdulillah bule bojoku ki ra ngetarani wonge mbakno ngono itu tibake kuat Pak aneki ukurannya jumbo, rongrong tenaga nih, kuat nek wiritan nih lo nek wiritan, kadung silo muter tasbih war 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 war, entar rungo nek wiritan nih, yo sulastri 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 war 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 war, sumiati sumiati sumiati, war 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 war, sundari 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 sundari, angger bengi yang merotol tasbih rolas paling ora. Seng ngentek no tas pasar ngasem sopo yo ya, pak ane. Ngono bu, ojo kok ditakoni uang do lah bu kabare kabar do. Ya Allah boleh boleh. Tunggu ano aku sabar yo ya, boleh. Tunggu ano aku kuat ya, bule. yo boleh yo. Bu cuko kita baik uang. Ragangan tok, es babar pisan rai soba aku balik balik keturun perkara pegel ngenteni emboh, woi <tutuk> elek menengok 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 elek ditutupi aja malah diketok ketok no jadi aib keluarga ditutupi gusti Allah. Ayat hey, nomor telu. Ya tuhulu ilaihim dohika wayah rujumin hum dohika. Wang lanang pedok wang wedok isong guyu. Wang wedok pedok seng lanang iso guyu. Petok bujo nang isong guyu. Niku keluarga bahagia. Mungkin oh mai elak. No pinggir kali doyong. Nek hutan bocor kabe. Tapi petok bujo nang isong bahagia. Eh hey, isong guyu. Wik keluarga bahagia. Ibu bapak. ngguyu ya gampang to. Ya gampang karek jedhetna no lambe Sopo ra isa karek jedhetna no lambe. Tapi ternyata prakteke angel. Eneng wong lanang pinter guyon karo kanca-kancane, tapi ambek bojone dhewe lho ra isa guyon. no warung ambek bolone ki ya Leka lekak lekek bareng sing wetok liwati kelekep langsung mingkem bangkoh bojoku liwat ketok bojomu dele kaya ketok mak lampir ngono heh yo eneng, wede, pinter guyon ampek kanca-kancane Tapi ra isa guyon karo bojone dhewe. Lek mbek kancane ya cekakakan ngono, tapi ambek bojone modele raine ngelumpuk cangkem irung bathuk dadi siji nang. Lambene lincit. Apa manane sing lanang pasaran dheuwek. Hmm. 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 Bu. Wong wedok iki pantese ak ngene Wang wedok neng terus ngerti sih ngelanang teko ya hati ini bunga. Alhamdulillah, bujuku wes teko. Hmm, neng terus apa-apa nih di benak no, bayang-bayang ditebasi, tebasi, bantalnya di semprotin minyak wangi, jes, jes, jess. Anak ikon ngaleh neng ngaleh ngaleh Pak Amus teko ilo neng Apa apa no bu, cerewet. Iki lainnya duit nanti ku jajan kono no, nang no, nang. No, no, no. Pantes, nguno tapi nyata nih orang kabeh wong wedok iso ngono kadang neng wong wedok neng oma ngerti sing lanang teko hati neng ngedap masalah tenan wi <tuk> penyakit teko ajur jum jum ngopo kok balik mulai wis sampai apa hilang bareng kok balik mulai sopo sing nyangkeng iki mengon. Embo, woi, bu, guyon nih ketok sepele to. ketok sepele tapi digede gede nono goni agama sampai kanjeng nabi ini kuno kalau garwa garwane karena doha kam bersama kanjeng nabi nek kalau garwa garwane kata guyon kata meseme mm, -mm. ngante kanjeng nabi dawo guyon karo bojo sak jam Wih ganjaran ngungkuli ikhtikaf nong masjid medina setahun la hazluka sa'atan ma'a zaujatik khairun min i'tika fi sanatin fi hadzal masjid guyon karo bojo sak jam kuwi ganjarane ngungkuli iktikaf nang masjid Madinah setahun sak jam lho ya nah, guyon rong jam gak podo karo iktikaf nang masjid Madinah rong tahun Masya Allah Wih Wih Mulane kau nanti praktek Tomah kau nang guyon Ya. Melebu kamar Terus Mapane no Bu Demek ben guyu wonge kok. Ampe dikedolanan dil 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 ngono. Ngke lekek ngono kuwi ganjarane gawe dhe. modelmu kok kaya ora ngandel ta Bu di Ibu. Kok iso apane iki lho ya mboh apane ngono ko, kok. Eh, kene apa ta guyon kok digedek-gedek no Ngeten Bu. Nyawane keluarga kuwi musyawarah. Allah Allahumma sholli ala Muhammad. Tadi keluarga nek eneng apa-apa kok gelem rundingan, musyawarah, kuwi berarti keluarga urip. Tapi keluarga nek eneng apa-apa kok ora gelem rundingan, ora musyawarah, kuwi keluarga mati. Eneng lho keluarga mati kuwi. Sak bojone ora tau iso rundingan. Apa lunga sing gedok takok, Mas. Aku nganggo nduwuran iki tak setel ngisoran iki cocok ta ora Mas? Mbah. Klambi iki ambek kudung iki pantes Mas ya. Rarah. Aku nganggo sandal iki apik Mas ya. Sandalan karo rarah ora no bedane. <guluh> Jare sing wedok iki wong ta debog iki njenengan. Kuwi jenenge keluarga mati Ora oh, tau musyawarah, ora gelem rundingan nek neng opo-opo, keluarga mati ngono kuwi. Halo. Halo. Melane kudu saling pengertian nek ngono kuwi Kadang-kadang wong lanang yo biye yo. Ape -no, no pasar, ape nendi, -no ngono kuwi le. Wis kadung suwi, nek nah, kan suwe to macake. Pedha montor wis kadung det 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 sek to sek kudungan nilai kudungan, do nah, ayo tak tinggal kapok ngom sek to ta... ini, ini nyautas ber bareng tekan pinggir bujone saya ngelanang roh macae kan menor, nah, saya ngelanang hmm Ng, Wae apa yang main ketek ugleng no ndi Yang ngamuk wong wedok bali cengkelak mlebu kamar belek mengkurep lawang tutup jebret. Wong wedok ales kadung ngambek gondok kan ngono kuwi. wedok ki nek kadung mengkurep cuthik-cuthik aneh angel. Angel, Pak, mbok cuthik nganggo linggis sih ora keneh. Apa maneh linggi mendek kuwi? Tapi nek wong lanang cerdas ya ora bingung Rasa Ora usah bingung nyuthiki. Digendelno sing rupane abang gambar Soekarno Hatta. Seneng ae mara mlebu kamar, rasa ngomong, neselehno pinggire plek, ngene melu mah melu mah dhewe. Ngono. Engko tinggalno njobo, tinggalno bali wong lanang lungguh ngene, enteni 15 menit. Engko terus ana wong kelemer, kelemer. keleset, keleset, Ambe liwat lewat no mengharapkan, ngomong kena wedang tapi ye siapa ngomong pengalaman? Hmm, sorry, bujukuak dibanding na no wong kolong ya jauh, bayi sama was sumber minyak bujuku raka yang unuk-unuk Eh nyawane keluarga ki musyawarah rundingan. Le. Hoi. Lah nek wong musyawarah kangelan, apa maneh guyon tambah ra Padahal guyon karo musyawarah yen enak guyon. Hoi. Embah. Mulane ngapunten ngapunten. Nomor 2. Kuncine maneh rukun. Napa Bu? Sing banter napa Bu? Keluarga rukun, masyarakat rukun sing mudhun rahmate Gusti. Sing temurun barakahe Gusti. Pokok gelem ru. Sing banter pokok gelem ru. Lah ngono. Rukun kuwi iso ndadekno barang sing ora enak malah enak. Ora ngandel Dajal ibu-ibu sama no pawon, no dapur iki lho. Eneng to piye bumbu dapur sing rasane enak? Ra Bumbu dapur lho nek ijen-ijen, ra enak. Brambang Lombok ra enak, Uya ra enak, Trasi ra enak. Mulane wong gedhe trasi. Ra wong rokoti brambang. Ra enak tapi nyatane kok ana sambel enak. Ayo. Padahal bahan-bahane teko barang sing ra enak, ra enak, ra enak. Hoi. Lha kok eneng sambele enak? Mergo rukun digathuk-gathukno iki lho. Nek ijen-ijen brambang ijen, Lombok ijen. Hoi. Uy. Hoi. Uy. Uyah ijen, trasi ijen, ra enak bareng digathuk-gathukno rukun malah dadi enak. Ne wong lanang nek diwarno ijen opo anane, ya ra enak. Bingung barange dililang-lilang. Iki tak apakno ya kok polahe kaya ngene. Masak tak tutuki. Ta tak uklek-uklek. Bingung. Lah wong wedok diwarno ijen apa anane ya bingung kok barange dililang ambek piye iki masak tak kebuti ae. Penaki nek digathuk-gathukno. Halo. Lah iso gathuk-gathukno wis syarat e kudu Mangkane. kanjeng iya. Kan apa ngaleh lho, Bu. Ini perjanjiannya sak jam ngono iki wis kliwat kok. Mang nggih. Mangkane pentingnya rukun ini sampai kanjeng Nabi lek tuba liman malaka lisanahu wa wasi'ahu baituhu wa baka ala atihi bejo banget sopo kui sing uripe bejo mulya donya akhirat wong sing iso ngelakoni lan duweni telung perkara pertama malaka lisanahu iso njogo lesan bu lesan itu bahasa inggrisnya the, the cocot <tuh> nopo He, -he. <laughs> Ngapunten ngapunten kula omongane kasar. Tapi ora apa-apa, Ngapunten nggih. Cangkem niku ciut. Iki tak delok ya ora eneng sing cangkeme ambane 10 meter Cangkem niku ciut, tapi bahayane luwih gedhe timbang segara sing ngombo kan Kanjeng Nabi nek wanti-wanti Al lisan galbun fasjunhu lesan wi kaya asu galak ndi asu nemeng ayo <tipun> kuwi bengok wi wonge le lesan iki kaya asu galak sengkeren penjarakan dia le awakmu ra iso ngendhalekno dia akan mencelakakanmu hati-hati dengan lesan iki le Oh, hati-hati karo lisan ya Allah kate cangkeme ora ana selerekane to bu ya dapa ana selerekane kakean omong diselerek-serek mm -mm -mm. nah, nah. heeh heeh ngono ra ati-atine Sayyidina Abu Bakar Siddiq niku wedi kakean omong apa maneh omongan sing ora ana no manfaate ten pundi-pundi piyambake ngemut kerigel nggih Sayyidina Abu Bakar niku ten pundi-pundi ngemut krikil. Napa tujuane? Ben ora kakehan omong. Dadi nek ape ngomong kan eneng proses. Ngetokno krikil sik dilepeh, lagi ngomong. Kok nek bar dimut neh. Sangking hati-hati ne ben ora kakehan omong sing ora ono manfaate. Saman nggih saged kok tiru. Golek krikil ya sing kira-kira gedene sak onde-onde lah. Onde-onde sing cilik kuwi Nanti umbah saya ngeresi, suci terus, ten punti punti dimut, ayo ngono. Insyaallah Allah raka kan ngomong. Tiri ngemut kerikil kok saya kakek ngomong, yo ganti boto. <tuh> <tuh> Wengin ane tiga pelajaran karo gusti Allah, gara gara corona pandemi dua tahun lebih kangen maskeran, gino bangge. <tuh> Iku diantarane ne yo kakean. Uwes dikai peringatan rong tahun di maskeri kok saya cerewet saya tak kata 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 jaluk dicor wih cangkeme ayo sing kakean ngomongi wong lanang apa wong wedok iya wong lanang iya wong lanang mulane cara kene lek eneng wong akan ngomong diarani oh lambe lambi lanang ngono nggih lambe lanang iya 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 eh saya tak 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 koi sehingga jawab mulai disik eleng sekolah zaman kek bian eh jawab ya wong lanang ambek wong wedoi apa ini secara umum wong lanang ambek wong wedoi apa ini ya wes ngalah Pak wong akeh wong wedok jumlahe kok engko like, aku muni apik wong lanang halah-halah dikerayah sakmene akehe wong aku wis dikempit karo banser, ser ene sing aku pengen demek hi aku pengen demek ketoke rondo gek mengke wonge wis dikawal karo ban ser kula ten pundi-pundi niku kadang metu kok pengajiani gosong kabeh ngene cetoti wong-wong modele wong wedoke nek ketok aku gemes ngono modele Ambu bandingna no karo bojone 6 ya ado. Oh. Kok. Ya wis, ngene rungono naku, wong lanang ambek wong wedok apik wong wedok. Awake yo apik wong wedok. Tak kok iso masok lho. Awake luweh menarik wong wedok. Bukti ya, Tim. Eneng bocah wedok gedhe perawan Bengi-bengi turun nang no gerdu ijen. Halalah, rewahe sing nrubong rawame sing rubung mergo menarik terus eneng bocah lanang gede joko bengi-bengi turun, gerdu ijen sepi paling dirubung nyamuk nah. ambek coro-coro kuwi sing menarik wong wedo yo ambek wong wedo, ambek wong lanang eh, terbukti omah ditinggal wong lanang ambek omah ditinggal wong wedo beda omah ditinggal wong lanang telung wulan ora masalah tetep resik tetap rapi tetap rajin wong wedok pinter ngatur. Omah ditinggal wong lanang, rasuwe-suwe rong minggu Omah ditinggal wong wedok rasuwe-suwe rong minggu ngene. Allah ora kaya kapal pecah, kaya kandang sapi. Maneh Ana wong wedok ditinggal mati bojone dadi rondo, duwe anak cilik-cilik telu. Wong lanang ditinggal mati bojone dadi duda, duwe anak cilik-cilik telu. Anake luwe dunung anake dudo, atau anake rondo? Anake rondo dunung sekolahhe dunung, ajine dunung iso mondok bareng Ya resik-resik ganteng-ganteng ayu-ayu no anake. Lah anake duda, he hmm, eh hmm, eh hmm, hmm. keleleran kok. No. Ados nek kodanan ya adus dari kok mulane ya mulane rungokno rungokno to organisasi apa ya cilik-cilik perkumpulan-perkumpulan kecil organisasi cilik-cilik ngono asale organisasi kuwi cilik terus ndak suwe ndak suwe dicekel wong lanang ambek dicekel wong wedok luwe cepet gede nek dicekel wong Wedo, dicekel wong lanang cilik, dicekel wong wedok. iso gede. Tetik, Dadi wong wedok terbukti iso gedekno barang sing cilik. Aku kok ora paham guyumu to. Organisasi kuwi lho. Asale cilik, cekel wong lanang ya tetep cilik, bareng dicekel wong wedok mundak. Eh, mbah. Malah iki opo to sing diguyu-guyuane? Malah Embo. Eneng sing asale mati ngono ku lho. Dicekel wong wedok iso dadi urip kok. Mulane wong wedok kadang ya guwe ya lek kok mati, kene tak cekle engko lak urip ngono. Embo Bu aku rada dunung karepem. Wong aku mbahas organisasi kok. Mulane sampe api elek -e negara iso nentokno dudu wong lanang wong wedok anisa aimadul bilad ida sulhat sulhat sairul bilad wa ida fasadat fasadatil bilad apan wong wedok-wedok kuwi api negara api apan wong wedok-wedok rusak negarane rusak makanya wanita adalah tiang negara nek wong lanang kan cuma tiang jaler api wong wedok halo Jejal saiki ibadah e kuat ndi jejal tak takoni maca Quran wong lanang ambek wong wedok luwe kuat sing banter to sayang nek ngajak ngaji terus maca Quran wong lanang ambek wong wedok luwe betah sing seregep basa sunah senen kemisi wong lanang ta wong wedok <tuk> lho sing seregep salat dalu tahajud iki ya wong sing seregep nekani pengajian iki ya wong <tuk> mulane nanggone no pengajian ndi ae ya luwe akeh wong sampai somben no neraka ki sing akeh ya wong kok iso <tuh> <tuh> ke ki piye to karepe le opo wong ki maksude piye to ki lha wong ibadah kuat wong wedok. Apik wong wedok tapi sing nang neraka kok akeh wong wedok. Mergo rata-rata wong wedok kuwi badziyatul tulisan. ra wate iso jaga iki. Saloke ya ora, Pak. Iki sing ngomongi malah ratune Ombe aku wani membantah opo maneh mbek bojone. Yakin nek bojone lagi teko tepak iki teko tepak iki. Dhuweke wis senten. Lha lek bartake iki apa nek ngekile gak apa nek dieleng-eleng. Wong blanjane mesak mono lek mangan nawae ra enak mesti ngamuk-ngamuk ngamuk aku dadi ngutang ngomento dhuwit bingung ora karo Saiki lha aku ndek utang toko ngarep lho ora wani neh. Lha wis tak sauri. Ngene iki dhuwit mek kanggo blanja tok. Engko sekolah kuwi anak jajan ya kuwi lha wong wetike rosane mek ngomento kuwi. Jajal saiki sampeyan sing ngomento kanggo pirang dina. Ayo sama pasar blanjakno nek iso ora sampean iso. Wong sampean iki apa-apa jolok gelangku total Cerene ispanen apa dibalekno sampe saiki rung dibalekno. Aku ngene iki angge kumpulan-kumpulan kafe dolangan dolangan aku sampe saiki rung duwe ngene. Sampe iki wong lanang ra nek dipercaya lek neng apa-apa kanggo kalakalan terus. Aku kok ya wong kolong kok. ngomong lanang kok cerewete Ora taki ini ngene ya ora ngarah laris, Bu. Wah, ki ora teori kok. Lah njajal saiki mergo wong wedok sing teko kok kene iki wong wedok. Aku njaluk wong wedok sing rondo ngajung. Sing rondo, limo ae, limo panggung tak kei sarung. Ayo. Ayo, cepet. Cepet. Ayo sarunge buta mriki. sing rondo pokoknya tak hitungi tak hitungi kapan reneng cepat ah Seng sing rondo Om asisten, punya asisten gula asisten gula, Pak Abdurrahman. Sengra rondo bujone patenise. Ayo gangsal, gangsal, lo rasa kake lima kok cici. ge, loro, lo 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 kok akeh men rondo ne. Mel lima, eh banser tolong lima saja satu dua. Kemang di kongkong ragelam kok telu. ge, papat limo ge, gangsal mawon. gangsal, Sal, dek jaluk jaluk mikir. Mikir setunggal, ngapunten, cuci <tuh> loro telu, papat, Oke, monggo, monggo, ge, gomba, monggo, tiba, hati-hati, ge, alah, alah rapopo, we sepo, ragnarok -ra kerenyeng renyeng aku, lo, bade, bade tibo kok, ngapunten, bah, as, as manis enten ibu. Saini. Saini. Dalemipun pundi? Duka. Dukahi Duka mriku napa mriku? Mriku. Oh mriku, masya. Putranipun pinten? Oh, setunggal Oh satunggal mawon putrane. Masyaallah. Niki wong mriki sing neterne jenengan? Niku kalehponaan. Oh kalehponaan. Nitih oh, napa? Sepeda motor. sepeda motor. Jenengan sing nih? Apa oh, nak ane sing bonceng masyaAllah. masya Allah. Ge putrane sampun nikah nopo dereng. Sampun. Oh sampon, sanikin jenengan genderek derek putrane nih gu. Kempal sak uma. Pun gak ada putu. Bon. Pinten putu Oh kal. Kok roh gigi kita enggak nih <tuh. tuh>. Bapak ika pun dute sampon dangu. Sampun. Masya Allah, alhamdulillah. mboten nikah meleh, insya Allah ini. Hah? Eh? Langge, ngeten niki sok sing mlebu ne paling dhisik lo enten sing mlebu swarga dhisik dhewe iki ternyata rondo ditinggal mati bojone ya mesti ya <persikin> ditinggal mati bojone duwe anak yatim terus isok ngemong mampu mengantarkan anaknya menjadi soli solihah kuwi mlebu ne swarga dhisik dhewe ayo sing ora rondo bujumu nang <guluh> hey, di Nggih, pangapunten. Eh, ndik, Om, Om. Um. Mongapunten, <laughs> mongapunten. Nih kula paringi sarung. Niki sarunge cap, <laughs> ini, lo, cap apa, mangga. Padha karo sing kula damel niki lho, Bu. Nggih. Sarunge cap napa, Bu? Banteri Bateri. Mangga. Lah, mangga. Nggih, matur suwun niki paringaken ibuke setunggalhe. Heeh, hmm, nggih. Dhuwit mboten. <laughs> we, meneng wae. Nih tak paringi. Pinten bu? Nih setengah latar saya bu. Nih jenis dengan asmane sinton. Anggemik. Asmane sinton ibu. Sinton. Fani. Fanny. Wah keren. Wah sepoh nama ini Wis timbang jenengmu, Sumini ngono kuwi. Keren iki ya, Fani. Dalemipun pundi, Bu? Oh, kolong mriki. Nggih. Iya, iya. Punpun Bu. Iki Dewiangi karo tangga-tanggane putrane pinten, ibu? Sekawan. Sekawan pun keluarga sedaya. Pun. Bon. Wis oh, merdeka sak niki okay. nggih. putu mboten? Momong putu. putu. Aja gelem. <laughs> Jenengan dibledhuki karo putrane. Tugas jenengan niku dididik putrane jenengan. Nek putu iki urusane anake kalah karo pitik. Mboten nenten Mbah pitik ngomong putu wonten mboten? Mbah Kolong ngomong putu ya kalah karo pitik kok. Pun oh, niki tak paringi sarung. Niki makke diparingi sinten? Putune neh. Mantune napa putrane kok putu. Nggih. Okay. Sarunge cap mangga Bajangan oh, manga. Orang mangga Enten di sini tenan to bu Lo enten di sini kok Lo enten di sini kok Lo enten di Aku ratakan sampean Pinten bu Hehehe <laughs> Hehehe Murah adil no aku kalau ini Murah aku kalau ini Hehehe n nah, dak paringi. Mike paringaken setunggalhe. Nggih, Bu. Asmane sinten, Ibu? Nggih. Oh, sinten? Dasih. Dasih. Wedok kok jenenge Dasrip ya? Dasih. Oh, Ibu Dasih. Dalemipun kolong. Ng oh, kolong, kolong akeh randone. Nggih. Berarti wonge cerewet-cerewet. Putrane pinten, Ibu? Kalih. Kalih, kakung putri nggih. Nggih. Putune Kale, eh kang utre gangsal sampai lali ya <laughs> putune gangsal cobi namine sinten mawon putune cobi putune gangsal niku namine sinten mawon duan duan terus terusan ike ike terus, terus an... Loh ya terus an Lali, lali Sinten Meleh Terusan Loh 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 sing sing no dhuwit sapa jenenge jere? Duan iki terus sinten meneh? Halo, apa ya sini. Devi, Devi mboten. Sinten? Rata keki lali kok. Nek putune kok lali iki lho nek ndongake piye kok ya. Ayo sinten nasmane putune. Tasik 3, duan. 1 terus Nggih jenenge -jeneng putune jenengan sinten? Duan iku lajeng sinten? Kon dhe eling-eling riyen. Monggo. Eling-eling riyen. Anu WA, WA ten mantune. Sinten namine putune di WA? Jenengan daleme daleme pundi Ibu? Demise. Dalamnya kok ternise? Eh, Dalamnya pun. Palang. Kolong. Kolong, kolong e. neh Asmane? Demise. Demise. Lembah <laughs> ini le, jenenge Demise, ngaku putune jenenge yo Ike. Claudia. Hmm, bang saya Ike Almarhum garwanin jenengan asmane sinton. Laline. Almarhum Armarhum Garwanin Jenengan Asmane Sinten oh, Ambek bojo niki lali jenenge. Namine sinten riyen? Martam. Marton. Mercon. Mar Martam. Marsam. Martam. <laughs> oh okay. Martam. Kula tanglet ngene iki tasik-tasik didongake ngantos samangken. Nggih. Terus didongake almarhum Ye. Pak Martam. Ora jenengan tok sing iso mentak aku yoi soko. Pak Martam. Kula tanglet ngene iki kersane jenengan Fatihai minimal ngoten Bu nggih. Niku tetep garwane jenengan pengin panggih garwane ten suwarga napa no mboten? Benjing pengen kepanggih garwane ten suwarga mm -hmm. napa mboten? Difatehake nggih? Nggih. Heeh, nggih, diparingi. Niki sarunge mangga. Sarunge mboten martam, mangga. Mangga. Dhuwit mboten? Nggih. Pinten? abang. Le nyilek jilbabe sampeyan iki Abang. Kok monggo pangapunten ya. Matur nuwun, Pak. Berarti duwe Rasoido. Oh. oh. Lah lampu manut suarane yo. Oh. Lah nggih sampun ngoten. Lah iki Lasarok. Terus. Terus napa meneh? Lah nyatane katrane pundi? Pak Martami ka pundut perkara kaget karo jenengan. Pun niki Bu, niki paringaken setenggale Ibu, nggih. Jenengan penapal napal putune napa dereng? Ja tak paringi kok. Niki daleme bunti Daleme bunti Kolong. Kolong kabeh iki.

Masya Allah asmane sinten sulis. Sulis. Okay. As <laughs> sulis sulis sing penjenengan asmane sinten musri musri sulis sulis yang nyanyi nyanyi sholawat sholawatan nih kok <laughs> ya Allah ya Allah geseng ya ikhlas bu ge ya. pun bon, paringi sarung batin lagi lagi kok penak pertanyaannya sur? Aku kan ngapal ni putu limo limo yang bapak napal ayo okeh, bapak tersebut lho kaya pas ngaduwe kaya amplopan kaya kakeh men oh yatim bahu ngga? yatimnya nguakeh dike naku no wikabeng meh, kulot tambahi lho, turung je ini jenengan bangga ini kaya mikir mpun napal napa dereng

Dimong yong Yung Ede kula. Dimong yong D. Di, Ngantos mboten apal jenenge. Betul, sing sing tak tetarai niku nggih tak mong. Sing diroi niku sing jenengan mong. E, duan karo Ike. Ik, duan karo Ike. E, sing telu dimong e, wong liya. E, rapal jenenge. Berarti nek jenengan putune gangsal mboten apal Pancasila apal mboten? Jajal ya, Pancasila, ya terus. Satu ketuhanan yang maha esa dua kesatuan yang adil tiga kesatuan Indonesia Sama empat sila satu ketuhanan yang maha esa dua, <tuh>, dua dengan dengan tiga wes pun empat cobi empat mau nopo kerakyatan kerakyatan Indonesia oh. eh siap lima keadilan keadilan adil dan barat-barat Wes. Lah okay, mesti. Nggih, pun apal, pun bener Pancasila hadungane Pancasila. Adil barat, berat okay, Nggih, lho. Monggo, Ibu. Nggih, okay, ngapunten nggih. Okay. Kulo jak gojekan kersane sing ngantuk-ngantuk melek. terus suwun, kula nyuwun pangapunten nggih Ibu-ibu nggih, pangapunten sangat Nggih, monggo ngantos Pak Banser tolong di, dibantu Ibu-ibu. Pangapunten sedaya Bu nggih, kula jak gojekan kersane jenengan kemutan terus kalih kula. Ngene niki muga-muga benjing sareng kula ten akhirate. Maksude ku, kula nunut niki niki. Eh. Awas, awas kepelekan. Mas Banser tolong tolong tolong. Nah, Alhamdulillah. Allah duduk orang ngurusi aku. <tuh> Ma, Pun Pangapun kang agung, Pangapun ten sangat enggang agung keranten. Kulo teseh ketah ngayai tugas wonten. <tuh> ya, yang kurang yuk ikut aku ke sana yuk, bareng bareng yuk. <tuh> Insyaallah mangke sambung datang wotan ngare ayo saya ngurung oleh sarung goda kak kurono pangga pun tenang ngagung mas Sinten sohibul hajah. hati suprayetno sekalian ibu yatini mugi-mugi tambah barokah al-fatihah al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim Al imanikiyumiddin iya kan abudu iya kan as mustaqim صراط الذين <سؤال> انعم عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابه رسول الله اجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما تفرقنا من بعد تفرقا معصوما اللهم ثبت ايماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والاخره ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو اهله بفضل سبحانه Robbika Rabbil 'izzati amma Yasufun. Wassalamu 'alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun tulung Pak Polisi, Pak Banser kula dipun kawal ngantos dugi kendaraan. Bapak lan Ibu sedaya kula nyuwun agungipun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.